iki Mbak Manuhara jaturi jumeneng. Oh, mangga, mangga. Mangga. Turuk. Neneng. Sing ngendang kuwi kangen karo jenengan Mbak Mano. Awit sawetawis taun mboten pinanggih kalih jenengan. Ngoten lho. Mosok. Nggih. Mila kendangane lah diturahi to iki mau. Jadi ditambahi terus. Heeh. Sapa to sing ngendang sapa? Mas Wit. Iya. Mas Widodo. Nggih. Alhamdulillah pripun kabare? Alhamdulillah sae Mbak Mano. Nggih, alhamdulillah. Gusti ngeparengaken pinanggih kalih jenengan awit timbalane Mas Gendon. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Nek ora ditimbali karo Mas Gendon apa ya kelakon awake dhewe iso seneng-seneng wonten mriki. Alhamdulillah. Lah nggih, mila niku dalu menika digawe remen, digawe seneng menghibur sedaya warga masyarakat Gandu. Gandu nggih. Jan keng pundi niki wau? Niki wau saking Ngawinan. Ngawi to? Ngawinan. Kok iso ngawinan? Nek Madiun, Mediunan. Nganjuk, Nganjukan. Ngawi. Ngawinan. Lah nggih. Lah iya iya. Ngoten. Iki kok kaya enek kucing to ning kene iki. Ngapunten, kok kaya enek kucing ya? Ya ampun, iki ya wong. Irik. Oh, irik. Celeng. Ayo. Rumangsane sini dong, wala jangan ketemu Pak Kangko terus dialus-aluske. Lah ngapa tra ya aku ki wedok asli kok ya. Dijentit-jentitke. Lho, pamerke bokonge bokong subalan lho. Wong sopan ki ya ngene lho Mas. Sugeng Kijeng dalu nggih. Lho, harus menunduk ke bawah ngono. Ya ora ngilangke adat ketimuran. Wong Jawa kudu jawani nggih. Lah nggih. Ngapa to Mas? Kowe iso ngajeni Pak Kangko. Lah nek ora ngajeni aku. Lah ngapa? Lah kowe ndungkruk gendalo Pak Kangko. Lah apa? Kowe ndungkruk to ngajeni kono. Lah brutumu ngeneki raine ingsun. Lah salahmu kok setengah meter. Lah kok salah setengah meter kepiye lho? Nyan ki ngikuti zaman no. Lah piye? Zamane dimodif iki menungsa tak modif. Dadi iki modipan. Modipan. Oh, jalayak kok ceper ya. Heeh, sekoke dindekke. Sing kaya iki. Lah kaya kowe dimodif to. Lho wong wedok ki ngono ku. Oh sik. Kok iki dimodif iki piye? Lah ngomong. Mbok kira aku Manuhara kok dimodif lho. Kok dimodif piye to? Lah praya dimodif. Lah kok piye? Lampu depane iki biasane iki ya gur siji ya. Kuwi ketok wah, gen ketok apik ngono to. Mbok tambahi meneh to biklet to poe. Gen ketok nyulap-nyulapi kancane. Lho, kuwi sine tenanan apa ora? Endi to, Mas? Iki yo. Sing endi? Iki lho. Sing endi? Iki. Sing iki sing endi? Iki lho, dudengku iki ngeneki kene lho. Dudengmu ki kene kok ora pas. Iki dudeng kene. Ya Allah, driji pot jahe to ki. Wong wedok ki ya ngono kuwi lho, Mas. Nek ditimbali ki mlakune ya alon-alon ngene. Iya, rasa jendit-jendit kene kaya ngidak telek. Kan beda. Iki wanita spesial, iki wanita asli iki beda mlakune. Lah bedane nek aku mau mlakuku piye coba ora? Mau kan ngene. Lho, ora roh nyapa? Hah? Ora roh ngapa? Lah ngapa? Ganjel, Mas. Oh, alah. Dadi ki ngepaske ngono lho. Oh iya. Oh lek iki wanita biasa nek iki spesial. Spesial. Wah, aku ngerti nek kuwi. Lah napa? Wanita biasa ki ngene iki cara bakso ki ya biasa. Lek ana ki metu ndoke dadi wanita spesial. Mboten trimo ndak. Lha apa? Sosise nggih wae. Rene ya to Mas aja ning kono engko darani kucing kaya. Lah ngopo? Nek kene lho penonton ki ben ketok. Lah piye aku arep ngulatke raimu, raimu ate raimu dhewe. Pak Suryanmu kuwi lho. Awake dhewe gandengan ngene to Mas Debrana. Iso kaya patung KB ya. Ibu dan anak. Pak Ero eneng lho. Pak Ero eneng. Ngedetek maju, Mas.
Alhamdulillah iso kepanggih kalih Mas Unce. Ya kali Pak Kangkong. Nggih, Pak Wis Kangkong. suwe ora ketemu. Wis laris to ya we. Alhamdulillah. Kena nggo bayar mekar. Mosok kowe yo ndek mekar lho. Duwe Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat nek kabeh. Atase Manohara. Lah piye? Tanggapan ra tau prei lho. Lah piye? Kok iso ndek mekar barang ki? Nggo apa to? Lah apa go apa? Nggo tarak wong lanang, Mas. Oh alah. Ya tinggal ora kok ya. Oh golek. Ngapunten menika teng dalemipun Pak Gendron. Bapak Gendon. Ah ya. Nggih. Sing ngomong daleme Pak Gendon sapa? Lah ning ndi to? Nang dalan kok. Oh iya nutup ratan ya, Mas. Teng dalane ngajenge Pak Gendon. Ah ya. Alhamdulillah menika ndhapaken ingkang putra ngunduh Nggih. mantu nggih. Nggih. Mas Andoko kelawan Mbak Andoko kalian Intan. Mbak Intan. Nggih. Kuwi lho, Mas. Lah ngapa? Dongakne apa sampean mau? Aku mah wis ndongake Apa? muga-muga ayam tentrem salawase. Nggih, aku Ngono yang lho. ndongakne muga-muga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin amin ya robbal alamin. Wong meling karo Mbak Intan. Intan. Piye? Sing penting ki aja nesunan, aja marah-marah. Ora tahu Mbak Intan ki Iya wong ya, meneng. aja marah-marah. Kulino marah-marah. Kaya aku ya, Mas. Sing lanang ndak dadi jenazah ngono lho. Nek sing wedok ngono sing lanang, Dadi jenazah lho. oh bojomu ya marah-marah to, Mas? Ora kemati. Wong aku mangane dijikoke lho. Oh iya to. Oh, iya bener. Oh kula semerep ki ambak ae. Ah, iya. Kula pas teng daleme Mas Uncek to. Iya. Iki lho maem di jupune ngian. Lho kalau orang jupuk dhewe to, Cak? Dijupune teng baskom niku diudek ngeten kok kalih bojone. Ah kula ndak mangan ngono. Wong kuwi berarti bojo yang setia. Kayak sedaduk kayak argo ngombor sapi nyok. Ngawur. Ora kowe kok ngalemen Lah, mangane tetep dijupukke. Lah iya. Lah nggih lah pripun lah mek dijare dekek dhuwur kok. Ora gitu kok. Salah ya. Kuduke jenengan iki Mas, Apa? duwe omah ki kuduke ya mini, kuduke ya cilik. Dadi aja gede-gede, dadi omah ki ya kira-kira sak meter persegi. Lah kok umpamane jumbuhke karo aku Ya omahe. iya ta. Lah kowe arep dolan nang nggonku, mosok sirahmu tok sing mlebu. Oh iya ya. Terus nggonmu anclung-anclung ning jaba lho. Cuatek girep ra bosok kowe. Ya jenenge omah ya sak lumrahe to. Mama iki omahe cilik ngene. Heeh. Aku terus ngene. Mas Uncek. Yo kurang angok tok. Mas Uncek teng pundi? Aku nang kene. Walah ngoten to. Terus Lah iya mosok sirahmu tok sing mlebu. lho lek dilebokne kabeh ra sedeng to Mas? Yo ora sedeng omah cilik. kok. Lebokno. Mah. Mah, Nyapa? gila nih. Lho Mas sak meter persegi mosok wong loro ora sedeng. Yo ora sedeng. Lah Ndang kowe kok modalmu jajal. kaya gajah kok. Iya kowe. Aku gandrungen kaya Mas Handoko karo Mbak Intan. Ah. Gandring. Gandrung kupinge. Pitik opo digandring. Lah Mbak Manohara lah sering tindak ning bergandung ngene to. Nggih. Kene iki cedhak to. Nggih. Mula kene ku apal kabeh kalian jenengan nggih. Apal semua pergi langganan kawak. Weh. Zaman aku tasik dadi lanang riyen. Heeh. Nyucuk lampah niku turut mriki. Weh ngoten. Dadi mboten asing malih nggih. Mboten asing pun biasa. Heeh iya. Sapa langganamu? Kok kathah mriki. Pak Gendon ngono kuwi. Ya yo kuwi termasuk aja omong banter-banter. Sereni bojone. Lo tau gandeng karo kowe ya? Loh, piye? Pak Gendon tau gandeng. Mboten kula ngeteri Mas Gendon niku lho. Heeh. Peyuh biyen edokane aku weh. Tapi sakniki mboten. Iya. Sakniki wis mari kok. Iku iso bubrah wong omah-omah dikira tenanan. Ben kok ben gelut karo bojone. Ayo saiki dinembang wong loro ayo kuwi Ndak, gelem Pak. ora gelem digandrung. Aku gandrungan Mas. Ndang. Jaya kok sik. Jarene wong lanang cilik-cilik nek kowe iki lanang. Iya ya sabar to sik. Wong kene iki cilik kok ngene iki ya normal kok. Lho, masa Mas? Kon gandring kaya ngene. Lho, masa normal? Normal rumah samu. Ngono to Mas? Iya. Lah aku mbok kira apa ora normal, aku ya menungso normal lho Mas. Tenane. Iya. Normal kepiye? Yen kowe wong wedok lho. Piye? Aku mau ngerti nang kono nguyuhmu tok ngadeg. Kayak mau ngadeg terus mbok getak to. Heeh. Terus aku langsung lungguh. Terus Lah kok kecocok suket. Ya perih deh. Kuwi tau nguyu ning nggon pas truk mandeg ngono tau kok. lah pripun? Niku lho takon kok. Piye-piye? Aku ki ya jaman semono ki ya tanggapan yang lapangan to Mas. Heeh.
arep nguyuh ki ora nek toilet, panitia ki ya kurang ajar ora dicepaki nggon nguyuh aku. Terus enek treke Pak Kangko tak uyuhi ae. Heeh. Wis nguyuh treke mlaku, Mas. lah terus kowe piye Ya tak tutne. lah pokoknya ya pra ya banter treke lho Lah piye mbasa ngono ning guriku Pak Kangko kok. Heeh. Kuyuwan to. Barang ngentut ke truk mlaku ki iso uyuhe ki iso nulis Jainul. Jenengan kaya. apa ya ada wong yo iso nulis ya Ayo. Ayo Cak. ya Gentenan karo Mbak Mano. Heeh. Sembarang. Endang. Endang to. kusik to Ah. Hi. Ya yo gelut apa piye? ora kusik aku arep nyiwel ya Nah, ciwelen. ciwelen lho kene maca nyiwel kene Endang to, Mas. duh wong ayu Sing mbok inget iki aja kene. lah ngopo Kok yo kene lho rada ndangak-ndangak. Nah, pegel aku ya tak gendong ayo. pap kusik Sondang to. iya iya aku Ora sing dicekel kok iso ngenjer bokong ku lho. Sing mau cekel lho. Dan iki penak, aku ki ya penasaran ki enek apa ora. kusik Oke tak yo enek. ya enak ra kita cilik aku ngene iki malah kaya menek wit randu lho Pak Anu, sinten sing badhe tumbas kethek? Menika ketheke sampun lulut. matur nuwun lho matur nuwun lho matur Ayo nuwun. ndang to, Mas. iya kusik to To menengo. lho kaya menek wit randu to aku mancik pang lho iki Pak Kok iso pang kuwi lho menengo sik kene. Nah, geblak iku ora wis to menengo. Kan kita seimbang ngono Ngene wis tetep. meneng wis gocekan aku kene meneng. bahaya Ayo kene numpak nguri kene. Menengo to. manuk kusik to Oh, iki apa? pepet-pepet ki Nyapa? rapopo Apa padha lanange jarimu? iya nek aku nganti geblak rono Kene ayo numpak nguri wae. Meneng kene lho. mama Ayo numpak nguri. sing ora wis ngene ae Ndan cepet. mama Manut, Bra. iya Kene. Kene ya. Kene. Ndang ayo. jakrik Ndang ayo. Ayo ndelok wayang, Pak. Ndelok wayang, Pak. Ayo ndang ayo. peputane Aja bae. tanganmu wek kowe ati Iki nyapa to, Mas? tanganmu Aku ki yo golek gocekan pil iki ben gak ceblok menengo ae. Menengo to. Ayo ndang. kaya ngene wong nandeng asmara Mas Wit, iki putrane jenengan. iki hasilmu karo Pak Widodo ngene iki Heeh. Mas. Mas. Piye? Iki gilan ya. Lah, apa? Jare padha lanang kok iso uget-uget ki apa? Mam don. Kah, uget-uget apa kok ya iso motot ya Mas ya? ya ora enek lho rek emang aku lelaki apapun Gembol apa kowe? aku gembol HP Engko enek curute. ya ora Gembol apa kowe ya? orang-orang Loh, orang-orang kok atos. ya ngono ki orang-orang kan mengkak ngono dadi atos Kau, ndang. apa wi Iki mesti ngono wae. Tenanan oh. Opo wi? apa ta Ah, paku ngarep ngono nak ben. waku Seneng. dewe Datan kinggang. Sik to, cakepane lho. iki Nyidam bawa sari. bawa nyidam sari lho nyidam sari tok teko Sidoasih Dede. nah Jawa. yo
ing awak tokon jadi nyapa to. Ora Alon-alon ora kowe sampean nek mah apa bengkel to kowe? nyapa Mas? Kowe kok kaya nggo dongkrak ngono to? Dongkrak apa? Lah iki aku lungguh nang kene kaya dongkrakan lho. Aku dhewe ya lanang kok Mas kamu. Ayo, ayo Mas Handoko. Kapan? Mas Handoko, apakah kamu cinta sama aku Mas Handoko? Ya coba bandingke karo Mas Handoko to. Piye? Apa nek Mas Handoko kok setugel ki lho. Ya totok maneh iki cintane Mas Handoko karo Mbak Intan ki pertama ki ngene iki. Oh ngono Dik, iya Dik. Umpama besok sampean pengen duwe anak pira Mas? Ah, anake loro wae Dik. Aku pengen duwe anak 10. Bayo Dik. Aku ora mampu. Aku tuh mampu. Aku tumbas obat ning perapatan Bergandu. Obat apa kuwi? Obat apit. Anu loro wae Dik, aja 10. Engko nggruduk apake malah cilaka. Ya wis loro. Loro. Tapi ana ndase. Yo ana to. Ndase gedhi. Yo kadang ya nek sing gedhe nek sing cilik ngono wae. Iki Mek komplit. cilik kae, kok aku nek ngeden lara nek gedhi. Ngeden liwat ngendi? Ya tak maneh iki wedok ngono lho, Mas. Liwat. Jane nyapa kok ngono ki. Nona. Umpama Nah, koda. Wah, jane nyoro wedok luar biasa. tanpa perahu sasat. Oh tibake kowe iki ya banci to. Apa enek banci setugel arep nyanyi sapa? Ya ora ngono. Kan ya enggak ngono tok harus multi talenta ya ngrias ya apa. Lah iya. Pikiranmu jelek sih. Apa ya iso ngene. Sing ngene ae. Pengen dadi banci. Ora. Ayo maju rono rene. Basa ngono Mbak Intan karo apa ki jenenge karo Mas Handoko niku terus melahirkan Mbak Intan melahirkan terus duwe anak. Kowe macak dadi cah cilik. Ini tok maneh. Hah? Menengo. Sone duwe anak ki ora kaget carane ngompeni cah cilik piye. Piye to Ki? Wis ta meneng. Aku dadi Anake Mas Handoko karo Mbak Intan. oh, mau Mas Handoko saiki dadi anake. Aku dadi mboke. Metu ngendi ki mau? Sik, wonten ya jenenge anak kok ya. Meneng. Alah anakku, rupane kok kaya munyuk. Oh ya mboke kaya beruk. Yalah. Iya kok iso nurun Mbah Gendon ya. Yalah. Jantenan. Menurut Bandon. Wis meneng nang kono wae. Anu, wah ngompol kathoke dicepet kathoke. Ngompol. Piye? Aku ora rangkepan kok. Ora rangkepan arep mbok cepet iki lho. Ayo meneng wae kene. Apa le? Apa piye mi? Sik tak uyekne sik. Kene meneng. Wes meneng. Anu Mas Handoko. Totomane Mas Handoko jenengan Pak. Piye tan? Tolong nganu pepeane nika jenengan tasi Mas. Oh nggih. Putran. Minggato. Pokoke jikno. Cepet. Ora iso bali. Enek kemponge to, enek kemponge enek to. Iyalah Aidan. Aku cemet karo gender. Sik ta meneng. Iki apa? Masa Mas Handoko ndek anak munyuk lho. Lek kleru Ngawur lho. Iya meneng ta sik. Nah. Piye? Tekan ngendi bawane?
karo bawa kurang kandel wedake. tanpa perahu Piye to le piye? sat cara ing Jaladri angkat meneh nyidam sari as Pak Kangkon. Dalam. Kula badhe nitip anak kula niki teng panti asuhan nggih. Oh iya. Heeh. Neng endi? Non Neng endi rek nitipne? kok teng Muneng. Heeh. masa apa kon muneng ki nggon apa kuwi Nggon indah. Engko tak oh duduhi. panti asuhan sing apik kuwi Mm-mm. medhok ae aku Tak kek kene wae wis ngene meneng. Heeh. Mamah tak nyanyi dhisik, lu kene, nunggu kene. oke mama Nah, gak boleh, Rek. rewel Senyumnya mana? Cantik. Lagune apa? Langgame Ah. monggo kersa. Niki wonten mamundhut mbok menawa iso diaturke Mbak Mano. Injih. Mula saking Mas Tulus Cikarang ingkang nyawer 100.000. Ngebiar Alhamdulillah. malih Mas Kangko nggih. Nyuwun lakon kangening ati. Nah. Ugi menika assalamualaikum nggih waalaikumsalam. Lali katokan. Niki saking Pak Inanda Peleman Gemolong Seragen ugi monitor datang kantun. Nderek monitor Mas Kangko ningkring munggur Siwalan Mojogedang. Oh nggih. Salam kagem Mas Uncek. nggih waalaikumsalam Mas Yono Ya. sehat iki kapake neh Meneng katokan. Niki lho, katoke anyar niki lho. Nah. Iki apa ta iki? katok gajah Iso muni. Nggonmu kok iso muni ya? ya iso nggonmu muni ora Sing isor sing muni. oh Wis ning kene wae. ayo apa iki Langgame Yidam Sari. Nggih. Katur Mungkin Mbak dangdute Intan. kangening ati nggih. nggih siap Nggih, mungkin saged dipun bantu kalian kanca-kanca waranggana. Pas dangdute engko dibantu karo Mbak Wiwi Jumpe. karo Mbak Mayang. Oh nggih. Ya. Nano yuk. Tadi Pak mboten penak awak niki. Sapa? Kula. Weh ngopo kok iso Ora lara penak. layak kok gegere kerokan.
Nggih, ketinggalan nggih pun wayahe ketinggalan niki. Wayahe ngopo? Wayang apa? Niki tanggal pinten to? Tanggal 3. Telu. Biasanya deres lah tanggal 3 ki, Mas. Apa? Tenan lho, wong wedok ki ngono kuwi ta. Iki aku enek 3 sasi ora blas sih, Mas. Kok gegek meteng. Aja to, Mas, aku wedi aja ngono.